Wawasan cariyos Jaka ira-irahan kembang ing antar waktu anggitaning klasik. Esuk iku langit isih kabut lan udan tipis-tipis. Ibu Rini lunga menyang sawah, nggawa kiriman sega lan sayur asem kanggo wong-wong sing lagi padha kerja nandur pari. Dheweke mlaku alon lewat dalan cilik sing isih teles karo lemah, nganggo capil lan nyangking bakul cilik. Sakwise nganti ing pinggir sawah, dheweke nyawang wong padha nyambut gawe, banjur nyeleke bakul lan melu ndodok lemah. Ibu Rini ora mung ngirim panganan, nanging uga nyambut gawe dadi petani kanggo nyembung uripe. Sakwise bojone seda, nalika anake Saka isih cilik, mung sawah iki sing dadi sumber panguripan. Senajan uripe prasaja, nanging atine kebak pangarep-ngarep kanggo masa depan anake. Urip dadi petani ora gampang. Kadang udan kebacut nganti pari ora panen, utawa malah kemarau nganti lemah dadi atos lan retak. Penghasilane sithik banget, nganti kadang mung cukup kanggo mangan sepisan saben dina. Nanging, Ibu Rini tetep sabar, ora nate ngeluh. Saka, anake, kerep ngrasa sungkan lan isin amarga ibune mung petani. Ing sekolah, ana kanca sing ngolok. Ibune petani miskin. Saka dadi isin lan ora gelem mlebu sekolah sawetara dina. Ibu Rini ngerti lan ngelus sirah anake. Kanthi swara lembut, dheweke kandha. Nak, petani iku wong sing nguripi wong liya. Tanpa petani, wong-wong ora bakal mangan. Mula, aja isin, nanging kudu bangga. Tembung ibune nyantol ing atine Saka. Dheweke banjur eling sepira gedene perjuangane ibune sing saben dina tangi esuk, mlaku menyang sawah lan nglawan panas tanpa sambat. Saka banjur bali sekolah lan sinau sregep banget. Dheweke kepengin gawe ibune bangga. Nalika lulus sekolah, Saka entuk beasiswa mlebu Universitas Pertanian. Dheweke sinau babagan teknologi irigasi lan alat tani. Sakwise pirang-pirang taun, Saka bisa nggawe alat irigasi sederhana sing bisa digunakake wong-wong desa supaya ora kesulitan nalika kemarau. Nalika alat iku dicoba, sawah dadi luwih subur lan panen luwih akeh. Ibu Rini nangis haru. Ora percaya yen anake sing biyen isin saiki bisa bantu wong liya. Saiki Saka wis dadi insinyur pertanian lan tetep manggon ing desane. Dheweke kerep lunga bareng ibune menyang sawah, ora kanggo nyambut gawe abot, nanging kanggo ndeleng wahing perjuangane ibune. Ibu Rini saiki bisa ngaso kanthi tentrem, lungguh ing pinggir sawah ndeleng pari kuning karo rasa syukur sing ora ana enteke. Cerita iki rampung kanthi kebahagiaan. Ibu Rini bisa nyawang anake sing wis sukses lan migunani kanggo wong liya. Saka uga ora lali marang sang ibu sing wis ngorbanke kabeh kanggo uripe.